Tuh. Cok, dolan koyo. Kaweanmu dolan baik pinter-pinter ra. Gelem ora kowe? Dolan ndi? Ya bang ndi lah? Ya wis tapi beline aja soren. Ya ora lah. Ya wis pokoke mohonku. Ya oke, nyong beli sit. Ya. Kowe ngerti ora Lukman karo Joko? Lah iya bocah ndi ya? Saloro kae. Mau apa kok ora krungu diomongi? Apa jajan parani ume bae? Mes apa? Ume Joko lah sing ana wong tuane. Nek ora anak kepriwe? Kayak kurung latihan 12. Lah kowe masalah carry sing penting awatane dek lengkap kabeh. Ya wis, kok sing ngaring anak. Aku sing ngerjakan tugas. Ya sing apik ya. Ya, oke. Ning. Assalamualaikum. Kak. Ngomong ora sih ya, Jan? Bocah-bocah kok medhot priwe? Priwe. Sisine dak takut bener-bener kok. Lah wingi kowe mung ndi? Ya kok kowe ngomongin nyong? Ya kok wingi wis diomongi. Kapan? Wis pikun ya. Anak kok ya? Niki Pak Lukman kali Joko boten guru kelompok bahasa Jawa. Lah ngapa kok ora teka? Ya pancen boten disajangi, Pak. Iya to lek, ora ngomongi. Ampun Pak, mun disanjangi. Lah ngapa kok ora teka? Boten disajangi, Pak. Lah wis ora sangeyan, ndang kelompok. Ya Ya, wis. Pak.